Durarang pinyulaman teka dengati dirunjang bemang saburungan nok adi minang kenebong langu dewek sarang nopun ninge kedik mantan majikan jimpret kang kaciri kuning kedik sarang mimi aja beninge kedik minang kenekang hormati nok inang sing gue wipit cedeen langu dewek Mimi dia ketik sing gue dua putri Kang Ocon sing gue warung selamat dewek sarang mama Ica papa Ica ketik mantan majikan minang kenebong citrang kelingan ku nange mani bunda nerepan majikan wadon sing ananing Taiwan kang hormati Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pancen peristiwa pang banget gawe kaget maring isun lan kabeh para santri. Lagi enak pada turu lali jagat tengah wengi. Dadak sontak geger gumentus terjadi sawijining bencana alam. Meletusai gunung Glagah kang nganti gawe luluk lantak maring bangunan pondok pesantren. Nganti separan-paran pelayune kabeh para santri nawala nang lan uga wadon. Bahkan lamun isun sawang dudu siji loro jumlah santri sing terluka. Bahkan kaya-kayane anak sing dadi korban jiwa. Astagfirullahaladzim. Pancen bakawis kaya kenen isun kelingan ing segala kesalahan. Setelah musibah sing tunimpang nganti buka ning akal pemikiran. Kumadak isun kelingan karo sing dadi dosa sing perantak perbuat. Bahkan lamun isun kelingan kelaban apa sing dadi ucapane Rama Kyai Batu Nunggul. Memang sing ngarane manusa. Kelingan kelaban apa sing dadi perilaku semangsa ana ning alam dunya. Nalikane manusia mau ngadepi sawijining bencana. Ya Allah Rama Guru. Kang Ocon ngaturaken matur kesuwun. Kang Ocon minangkane sing diwarung selamat sareng Mimi Adian sing duwe 3 putri. Mama Ica papa Ica wong citra. Sareng nokane wong langut teh kedik bapane Greta juragan durene kedik. Memang sedurunge terjadi bencana alam, sedurunge meletusai gunung Glagah, isun mirat mondok pesantren ya kaya kewilang mis beli betah. Tapi sing dadi lantaran iki sebabnya dudu isun iki ora niat ning segala pembelajaran lan pendidikan. Tapi sing gawe beli betah iki lantaran tindak lan perilakune isun dhewe. Setelah anane aturan pondok pesantren sing tak langgar,
Iki seakan-akan diudag-udag dosa uripe Mirat. Apa maning yen wis kelingan kelawan wong tua, rama kelawan ibu nitipaken isu ning sajeroning pondok pesantren lantaran gantungaken cita-cita lan harapan sing dadi anak iki dadi manusia kang berguna. Tapi apa kenyataannya? Rama, ibu, pangapura Mirat, Rama. Mirat beli bisa ngemban lan jaga amanah wong tua. Mirat tanpa sadar lawas-lawas ning sajeroning pesantren kegoda kelawan sifat yang bocah wadon. Bahkan hubungannya Mirat kelawan bocah wadon mau iki nganti klale ning segala-gala. Ya Allah, sareng kangen jas korone gedhe minang kene wong bojong gedhe kelingan kenange man sayange papa en mama en kane kedik bos jangkrik pasar sambun hari gedhe ngumpulak sende pawidodone gedhe kelingan kenange tapi umpamanya segawis dadi bubur, penyesalan beli bakal bisa ngerubah ning keadaan. Mungkin najan getun sing kaya ngapa, kemungkung anane kesempatan isun metu sing pondok pesantren. Ning kene isun bakal ninggalaken pondok pesantren. Rama Kiai, pangapura murid panjenengan sing ora weruh lawan dalaning balas budi. Tapi ning kene embuh garapan mendiparane isun lumaku. Bahkan lap kelingan kelawan sebebatur, kelingan kelawan bocah wadon sing tak demeni. Nok Manggalasari, pangapurane kakang dudu saking kakang beli demen karo Manggalasari. Tapi kakang uga mau ngecewakan wong tua. Mulane minggate kakang ninggalakan pondok pesantren, pengen luruh dalan sejen kanggo nebus kesalahan menawa isun bisa ngabulakan cita-citane Rama lan uga ibu. Bapane Kristana pinangkene juragan duren sareng masar mate gede kang mirengaken bundane repane gede majikan wadon sinananing Taiwan kang Sikil sampai melentung sejagung-jagung paribasane lantaran isun sasah luruh dalaning slamet melayu separan-paran luruh daraning urip supaya isun beli dadi korban bencana alam. Tapi mendimane isun tiba kawis kaya kenan mlakune. Aduh, Astagfirullahaladzim. aduh, Suarane siapa kini? Adora. Ya Allah. Suarane siapa kuni? Kita. Dang. Nun. Endang dak kuno. Nun. Ya Allah dang. Aduh. Selamat tak beli siraku kuno. Selamat tanonnya marat masih urip. Alhamdulillah batur isun masih urip. Aduh, sing belas batur kita. Siapa ndak? Ika santri Eka mati. Astagfirullahaladzim. Eka ndang. Iya. Priwe keadaane kan? Aduh, ketedenan watu gede Ya banget. Allah Eka. Bocah umure beli weruh kok si cendak temen.
Kita ko sih jadi pikiran duduk kuneran. Lagi bagi ku masih ngaji bareng bocah. Iya, kuniku. Bocah melas temen. Aduh, makanya motornya nembe ngemet kan Rat. Si rezeki dengan yang motor. Iya, siapa sih nerusakan Rat bocah matiku. Hari mau bebatur remaja pikir monone nang. Apa sih? Ya artinya selamat teh baik ieu sing aran eka kinajan bocah makanan kepada baturira. Mono mah benar. Siraku kendase siraku peloporan kuno getim lulu. Aduh, anu gini kenang waktu cilik anu Ya Marat. Allah beli papa anu nih mas. Ora papa. Batur sejene priwe dul mendedul. Dul mah mlayune ngulu bagian dingklang gak kana. Berarti selamat kan? Selamat dul mah. Ya Allah ndang. Aduh. Ninggangnya sing arane bencana tekannya beli bebeja maning. Iya ya Rat bener Rat. Bencana ku tekannya dadakan baik. Oh. Aduh. Mulane siraku wis kuno. Artinya mumpung diupai kesempatan urip ning Gusti Allah, dirubah ning prilakune siraku kuno. Waduh bener ya Rat, berarti kita masih diupai kesempatan ya Rat ya. Masih melas Gusti Allah kuning siraku. Rat sira beli papa. Sehat isun makini. Alhamdulillah. Aduh, melayu-melayu makini bukanane kene. Tulung-tulungan sampai suarane entok. Iya, entong ndak telung panggung dina kieu. Aduh, ya Aduh, Mirat. dah. Aduh, Rat. Aduh anu ne masih rendah. Mumpung wong lorok ini ya isun karo siraku. Pribes Rat. Artinya kian mungkin sing diarani kesempatan dalam kesempitan. Sira bisa ngomong kesempatan si Pribe Rat. Isun kan pernah kanda. Iya. Isun ki kaya-kayane ku wis beli betah ning pondok pesantren udah. Oh, sing lagi kan sirak ngobrol kah? Sing lagi bengi Juma pragat jamiahan kah? Iya. Isun ki pengen metu sing pesantren priwe ngomongnya karo Ramayai. Kita iku pengen takon secara mendetail. Priwe sih? Siraku beli betakun nang apa? Anak santri sing musuhi sira. Beli ning pesantren kin maeman-eman baik-baik lah kasing musuhan sira. Anu Ramayai ini sering nyewoti sira. Ramayai ku paling emane-emane ana rama guru ku karo muridku. Ari konon sing gawe beli betah sira ning pesantren ku apa sira? Pengen weruh sirane ta. Iya karo batur mangaco pengen weruh. Tapi lamun isune kanda sirane ki bisa nyekel rahasia beli. Retek cekel rahasiane sira. Sira lagi ning jimbret gawe bocah wadon kita menang bae. Sira lagi ning kamplong bocah wadon salah mobil kita menang bae. Ora tekandak-kandak kena ora apa. Guyonan saja nebe tak kamu maku ditakoni nang boke beril sira. Disangka ya bae tadi bocah kuno. Ya Sira kan baturan kan selawas-lawas. Kita ku bisa jaga rahasia Rat. Jadi anu mah iya sing ngaran manusaku butuh batur kanda. Nah, Butuh batur curhat. Tapi janji sirane aja kanda karo sapa-sapa ya. janji yakin Rat. Bisa na isun ki beli betah mendang. Heeh. Bisa na pengen minggat sing bengen-bengen kok. Iya. Sing dadi masalah mah isun ki nglanggar peraturannya keramak yai ini. Lah, berarti sira celeput barangnya santri sejen. Beli nang. Orang lok celeput dudu bocah tukang nyolong isun makin. Sira ngusupna sarungnya santri sejen. Beli santri isun ki sarung sing wong tua gak pirang-pirang digawanane ku. Ari konon sira ngomong ngelanggar aturan ku aturan sing lebandi. Duh priwe kandane ya. Kanda coba ceplok. Sing tek langgar ku aturan ramak yai kundang. Isun ki. Iya. Miradku anu kinendang. Apa? Anu ku akiparane. Anu sun kitane ku. Maning anu. Kodingin luru kalimat yang tepat. Ya sok. Kitane demenan karo santri wadon siraku. Coba kada ulah apik abdi. Ya Allah ya Karim. Siapa sih kun? Eka pada bae karo kota kan begini bae. Sirane rolling mana? Rolling. Masih urip kaku kuno. Kakir masih urip kasih jine. Jentiknya kena apa sih aku kuno na? Jentik magawan sing lahir. Duduk nang Berak tuh makin 3 berak kah?
Duduk kenang kurugan gunung. Duduk yang masih lahir. Dua batur, jerijinnya kayak gedang Ambon. Iya. Kita Coba sok sakit terusakan ngomong ke sing tutuk coba Rat. aturan kah? Iya. Santri laki-laki dan santri perempuan, santriwan dan santriwati dilarang campur apalagi mempunyai hubungan. Mirat ya emang peraturan di pesantren kan kayak konon. Iya. Tapi Mirat aja nyalai kodrat. Privasi. Ayah wong lanang waya pasti demenan karo wong wadon Rat. Ya iya monone mah. Ya wis sing dadi masalah siapa? Sing di masalah. Iya. Kitane demenane sejen. Asli demenane banci. Sik. Beli dudu mono nah. Demenane setan. Oh, Hari konon. menusa santri. Sejene kuning leban di. Maksudnya ku carane ku. Cara Hari sirama kan demenan karo santri sing lo sarang cuman pandang-pandangan. Iya. Karo santri blanakan. Palingnya telepon-telepon. Nah, karo kendayakan, santri kendayakan. Santri kendayakan ya paling bakal manggung mana baik. Iya benar. Hari sun pandang. Apa cari sirap beratis? Tuh, kebuyur ini Rama. Nangis. Ai. Kita kunda. Demenan karo bocah wadon ku sira. Iya. Kita ku wis nyicipi siraku kono. La ilaha illallah Mirat. Mater. Cuma masalah nyicipi siraku pengen mari pesantren nek. Iya. Aja lebay Mirat. Lebay pri wis sira. Kita kedoyan dari nyicipi panganan mah. Aduh batur bloon angel temen. Ay, bloon. Aduh, ya wis lagi pegelikur ya nge. Apa? Nyicipi kudu nyicipi panganan dudun. Roti bakar. Ora dudu roti bakar dudu. Ikan bakar. Udu ikan bakar. Kaderok, anu karedok. Kaderok. Orang ini karedok kederok. Ya embu ilah diribet. Gejala stroke bocah. Sik. Dudu roti bakar, dudu martabak, dudu kredok. Sing tak cicipiku. Dodole demenane isu. La ilaha illallah Mirat. Kita lagi esuk nyicipi dodol, nyicipi poci, nyicipi wajik. Biasa baik. Orang lebay kayak sira. Durung nyambung gini bocah. Durung nyambung pribadi mah dodol bepen mari pesantren. Dodol gak sejen ang dodol sing tak kandak ki. Dodol sing tak cicipi ki. Dodol geseng kini nang. Mirat aja maning sing geseng sing bener gelos ora apa-apa. Tuh, angel temen. Enak sing geseng gurih. Ya, kueniku enak. Iya wis kok sih pen mari pesantren. Duduk kuenda. Hari konon. Mene berisikan kandang. Apa sih? Sok. Oke. Kita ku nyicipiku. Artinya kita ke wis turu bareng karo bocahku. Hari ngomong bae wis yes. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bocahku wen ya. Sira ke cangkeme. Ya ini namanya si nyicipi dodol geseng apalah. Kita nih beli ngerti. Pantas beli naik oleh 12 tahun siraku ya. Ya konon siran. Rat, ya ampun siraku sampai ke jeron mukul ya Rat. Ya mbu kita gahilap sira. Barang anu enak durung. Bocah iki sekine ke wis peteng durung. Aja takon mono gak kita ne pikiran. Ya wong mah berbuatku suwe-suwene. Ya mulane aja sampai kadoan isun ki. Ada Mulane pengen minggat ki supaya bocah wadon ki bisa tak kuculakan, bisa tak tinggal. Berat kau dingin. Barang anu siraku wis pirang balen. Ya nune mah karo bocahku ne. Iya. Ya nembe Sepisan. ora Pira. Sepindo. Sepindo. Beli. Hari konon. Mantek iku sakiyenge siraku ndak. La ilaha illallah Mirat. Barang anu hari kaya konon mayaki yang baik. Sira mah ora kena dijak kanggo solusi kene bocah. Mirat ya wis kema priben bagus bae sira kurat. Wis kita ne mulane njaluk tulung karo Mang Enda. Iya. Ajak anda karo sapa-sapa. Ya wis tenang Rat. Ajak anda karo Rama Kiai. Beres. Isun makini pengen melayu mendi. Sing penting pengen luru pondok pesantren anyar supaya isun ki bisa ngabulaken cita-citane wong tua kini. Ya wis Rat, ari kun rupane jalan sing terbaik mah kita mah
batur mung bisa ndongakeun narad. Wis menyesal pengen berubah. Ya wis beneran. Wis pisah sampai ning kene Mang Endang Ya ya. wis hati-hati ning dalane ya Rad. Oh gampang ketemu maning. Iya. Aja sampai ana wong sejen sing weruh. Ya pokatan wis nemu pondok pesantren sejen WA ya. WA. Iya. Zaman bengen durung ana HP nang. Ay, ora kelingan. Ah sirama. Wis tak tinggal ya. Hati-hati Rad. Dunok ampurannya Kakang tak tinggal kan. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bener-bener gawe kaget mari ngisun. Najan kedelanya pesisir sing tenang, tapi masih akeh satuan sing buas sing berkeliaran di tempat itu. Macan sirah metu beli ning waya-waya beli beru isun iki lagi putek beli lagi nari amara nafsu. Lamun sirah pengen masih urip, ayo ngali sirah hus aja diaran isun santri luwi munding. Lamun isun beli wani nyandak kemandane sirah aja melayu ya Allah. Yen dia ini anjing hutan tapi gedene dikira gedene garapan pada kalau manusia aja sampai nempel mari isun bisa najis makone hus kena lengakan bongkan kawitan sudah tak gebuk awake dadi apa sira aja melayu benar-benar aneh tapi nyata. Padahal pesisir semene sepi semene tenang, tapi masih akeh satuan buah sing manggung kene. Satuan babi hutan jare wong tua lamun siunge wis tepung lamun nempel maring awak yang menusa bakal angel tinemu tambane. Ya babi hutan sira tak candak dadi apa sira. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi, arwah penasaran nanani ngadep. Ya Allah ya Rabbi, benar-benar isun nembe ngalami sosok arwah penasaran menampakkan diri ning ngadepan isun. Wahai arwah penasaran, awakmu aja pernah gembul apa maning campur kelawan sipating manusia. Ayo balik ke maning ning alami sira. Aja nganti musik ning kahuripaning manusia sira. Ngundang apa? Sira sing kudune sumingkir sing tempat bangunane isun. Apa lantaran isun kokon minggir saking tempat iki? Aku sebatur rasakan panas Nusa. Makonon ya. Iya. Pocong awe weruh maring awakmu sebab batur. Yang setekane isun ing tempat iki dudu semata-mata pengen ganggulan musik ning bangsane sira. Ananging isun cuman sekedar andon liwat. Mula ing semono, hayuh aja coba-coba mencampuri urusan ing manusia atawa taksirna keken secara paksa sira. Lamun bisa nyirnak-nak. Ayo Nusa. A'udzu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Pancen bener jare singarane wong tua. Loh, suara apa maning? Kemana jalan ini? Ini rame-rame ki anak apa ini? Ya Allah, setan zaman kin rupa-rupa teman. Kian ki pengennya kita di angkatan darat ketembak gua apa? Mas, kin kisah di berapa ini mas? Setan. Sira ku iku pentil yang ngalor ngidul ulo. Ada teh mas, sandiwara apa ya mas? Sira ki beli beru apa ning gegere jagat ki? Beli. Sandiwara bakal sing cete abang makenen. Apa? Gambare ula. Sing lagi viral. Sandiwara apa? Lingga Buana. Oh, sekretarisnya di mas? Sira si garapan apa? Takon sekretaris garapan ngandek. Preman mas. Hai. Tapi siaran isun. Sira suaranya kayak lembing temen sih. Ada ate angel kedokek. Sampean ku beli siaran isun. Cang madepana. Oh, Nembe baru ana setan cangkem rapet ku. angel. Ngulah kening pasaran di sisira. Celeng. Ceweng, Celeng. cereng, Celeng. cebeng. CLLEM celeng. Oh ya celeng. Iya. Aduh. Itu sekretaris ya mas? Sekretaris mah lagi sibuk. Sampean apane sandiwarakin? Apa nih sandiwara kan kita ponakane. Ponakane. Takutnya apane? Pantas juga sampean sebagai apa? Oh iya, sampean sebagai apa? Salah baik. Angel mas. Kok dingin meneng nggak? Garapan takon isu. Takon Lala baik. kakukur baik. Gatel mas. Sirane ku ya kok si kegila-gila. Setan. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asik kegila-gila. Ikut delengana isin ning wong lelea. Apa? Lelea. Isin ning wong langut. Apa? Iya, isin ning wong langut. Isin apa mas? Iku delengen katoke sirane ku. Cang beneran adipit. Garapan tak sewa tiba yung anarane setan ya. Awas sira laman beli anggeran suki kini. Ya angel. Nun. Sira iki goleti sekretaris. Takon pengurusan di bara garapan apa? Jaluk jatah. Jaluk jatah. Sing ngarane jatah iku pada karena tindakan premanisme. Jare siapa mas? Jare kita. Jare kita ada beli. Lamun jare sira priwe? Jare kita maya kanggo tuku inungan AO karo kratom. Aku karo katon. Kratom. Karton. Sing warnane ijo kayak telepon jaran bro. Oh, anu kanggo tuku AO karo kanggo tuku gacon. Dudu kratom. Oh, kraton. Nah, itu betul. Sira ki rambutnya bagus temen ya. Jadi kita kan anak pang. Apa anak pangku? Anak pang sing genane dur-dur mobil. Sing apa? Sing numpak dur mobil. Singanane bludur mobil cekrung. Astagfirullah. Dang. Ya, tenang. Kita sing jadi penerjemah ya. Hantem. Mas, maksudnya makono mas sing kena ini anak ning dhuwur-dhuwur mobil. Sira ki artine orang ning kehidupan nyata, orang dadi setan-setanan matane angger kedeng ya. Angel mas ora katon iki rapet. Lamun sekretaris langka garapan apa sira? Arep tak bakar sandiwara ke. Tak bongkar. Ibu dek ya radene. Tak bakar. Tak bangkol. Bakar. Malah kedokek. Setan dosa sosone disilak tak bakar. Mulane bakal pesen kedok sing bener. Angel mas kin dagangan wirabut bega kangelan. Apa ya? Kita ku ngerokoknya sira ngomong ku putak ini. Ya pada mas. Lah. Mana setan mikir lepas tangan tuh. Ya biasa. Kalesan anak pang ya. Sira saparane. Pan weruh. Iya. Bakal kita wis terkenal di mana-mana.
Kang Tolok, Bro. Kang Tolok ari mabok reseh. Kok dingin? Sira. Harane Kang Colok. Tolok, Golok. tolok, Golok. tolok. Iya. Krungu are disilak mah. Nah, Kang Tolok. nah betul. Kang bisa aja ganggu sandiwara. Kini ki Bapak Tandi, Bapak Tendi, Ibu Linda ki. Kangelan pengen hajatanku sampai beli sida balikku. Masa sandiwaranya wis terap garapan direresening sampeyan mah kuno. Ya tapi kita butuh mas. Butuh Balik aduh. men disi balike. Ini celeng. Ya parak celeng mah kuno. Ongkosnya becane larang. Mana setan numpak becak gua. Lah setan gaul mas. Suwe-suwene Jember kita delok. Pada kita sing nganggo Jember. Aja ngomong kiting tabrak ae sih ra. Tikus kuno. Wis. Kin makene kebijaksanaan sing isun. Nah, Ngantulung aja ganggu sandiwara ya. oke siap. Langsung balik ning celeng. Oke. Ya Kang Tolok. Oke langsung makape kita. Langsung Makape. Nescafe. Ya Allah, kape. Aduh, Setan. Masa ya setan nyebut ya Allah mah. ora kelingan. Serongo kuno. Siapa ngeberi mata? Ke. Nah, Tuh. Oh, sangungan mung-munge di. Wis mana? aduh. Peteng ora katon. Mas, No, murah paling gak kuno. Mulai gak kedok sih bener. Golek tanaman di murah ge ka mau. oh kian 100.000. Oh, semono iya 100 kono. Nah wis gak kanggo kedok, bagus kedok iku ah. Ada bangor. Iya, pas dibuka rai ini malah nyemengit bang. Ya wis Mas, kita narpan balik. Los, Wis ya. wis. Salam Madrid. Assalamualaikum. Lala setan ucap salam. Golek apa sih? Botolnya sih bikin ah. Iki. Permisi Mas. Ya, Aduh di keraton, di TM. beli gawe-gawe akun asli. Asli, beli gawe-gawe. Sandiwara apa dulu temen? Sandiwara saking sirane kecendeken. Setan kuno. Astagfirullahaladzim. Ana mah ning arane ku aja tolok kuno. Tekarani setan sober. Iya kuno. Setan sober. Aduh. Iya wis enggak temen. Astagfirullah, awak hari lagi blenak ku ya blenak. Dang. Ayo gak melayu ah. Melayu Bokatana penting. santri sejen sing weruh. Gak usah los ah. Aduh, wis ya. Aja sampai ana wong weruh. Los. Sik, setan-setan. Dudu setan kini cah. Menusa ini mak ini. Teteh setan sober. Sik, bocah ku. Nok, Oh, jadi kayak konon. Manggalasari si lagi apa naning kene kok. Ora usah takon Manggalasari. Ongko-ongko bae arep melayu mah. Melayu mendi si kune. Hari ngomong, kutoli ngomong apa kakangnya beli ngerti. Orang ngerti. Orang ngerti kakak. Dewek sing ngomong mau ke arep melayu. Ya los melayu. Age mamba mana? Jari ke jari cangkem kumpulannya janteng-anteng itu. Aja salah paham nok. Kakang sebenernya mawit mau ku sasa-sasa baik ku bener garapan Melayu tapi aja duweni prasangka sing ora-ora. Melayune kakang justru kini kakangku pengen balik maning ning pondok pesantren. Pengen nyelametaken Manggalasari. Takon anak kuno ning endang. Kakang ki lurus slamet dewek bae tekang tengah dalan kelingan karo sing dadi demenan. Selamat tabeli Manggalasari demenannya kakang sun. Sampai ki banyu mata ki ngecelak beli kerasak ini nok. Anong-anong senok tekan duduk kakang sing ora-ora si priwe. Apa beli katon perjuangannya kakang selama kian nok. Iya tak beli sih. Goro iku. Sik bocahku. Harapan balik je. Anu maksudnya iya garapan balik mah ini pesantren nok.
Bohong sampean ki. Orang pernah bohong kakang masunoknya beli papa. Harikin si abu ketibanan waktu apa? Duduk ketiban batu kun mah abuh dari sananya. Alah. Tapi beli papa Manggalasari nih anu nih mah. Temenan sampean watir karo Manggalasari. Kakang gitu tujuannya pengen balik mana ini pondok pesantren Manggalasari. Beli arep ninggalakan Manggalasari. Toli lagi apa kakang ninggalakan Manggalasari? Beneran watir sampean nih. Ya Allah, kakang kinok, najan kayak kenen gak setia-setia nih wong lanang kini. Ya tak beli sih. Takonan nendang, jelaskan padanya. Bener kok, laka-laka setia aku kayak sober. Sober, Siapa kah? anu, Mirad. Laka-laka wong si setia kayak miradku. kelingan baik kakang kusin. Kaldina kok kelingan bae ning senok kono no. Aduh, Waduh, saldo kerat. Eh, Saldo. tenang, harus beres. Iya. Kakang kusing mau kuno, gelandeng-gelandeng kanda karo wendangku. Jare dewek mau untung ana batur sing selamat sing bencana alam. Tapi ndang los garepan balik mangulu-ngulu wae jare kakangku. Isun mah garep balik maling ning pesantren goleti demenane isun sun kuno. Udah di sampeane watir. Endang masing mau gak kuno ngejake ku mlayu bae jebokat anak bencana susulan je kana ngomongnya ku bocahku. Ya alhamdulillah Manggalasarine selamat. Selamat anune Mas Sunok. Iya. Alhamdulillah. Tulis sampeanku etek-eteken temen. Ya date tas melayu-melayu kakang kino gemeter sampai sekian bukanane. Lemes awaknya gak kini kakangku kuno. Mangkonon. Iya. Terus nggawa-nggawa kayak konon arep apa? Kian. Kian ki anu nokin mah lagi bengikan tas pengajian. Ceritanya ku durung tak beresik ya na sarung ana sejadaku. Tadi turu ku bari ngapalaken anu kahapalan kan. Rat. Tak nun. Mene kerat. Duh bocah kanggu banget. Pengajian ini di. Heh. Lagi bengi rakaah. Lagi enda-enda kini nak. Oh. Aja sampai curiga demenan isun. Aja bohong berat dosa mati nih mancing supermarket. Lah kawang mati mancing supermarket. Ya bokat dipajang karo daging. Wis mah baru beres bae meneng. Wis tanggung jawab. Kita ada lap-lapan. Wis saldo. Oke siap. Seket ya. Oke. Seket-seket bae bocah mah. Oh, dadikin ki perbekalane sampean. Cak lagi bengi lantaran sasa bulan iga kegawa-gawa bae. Barang sing selamat kikin dewek. Iya nok ini. Ya alhamdulillah sampean selamat. Kulaku melayu teka ngalas-alas pada bae tujuannya mangulati sampean Priwe kakang. sing goleti kakangku. Iya tentunya Manggalasari watir ning sampeanku. Kakang wis kan wis katon selamat. Sekin Manggalasarine balik maning pesantren ya. Ya ayo bareng karo sampean. Oh ya beli bisa dok. Beli bisa. Iya beli bisa. Kakangku sebab ki sebenernya mah anu pengen ketemu wong tua dipit kakangku kuno. Pengen ketemu wong tuane sampean. Iya tujuannya. Lamun wis ketemu wong tuane kakang ki pengen kandayan kakang kuning pesantren wis duwe demenan. Kakangku mong demenan umpet-umpetan baikku. Mong usup-usupan baikku. Kakang malah menulis demen karo bocah wadon. Ya pengen ngomong langsung terus terang karo wong tua ya. Oh mangkono. Ya iya. Berarti demi kebaikan hubungannya pula wong loro. Iya. Iya. Yari kayak konon mau ora apa-apa kakak. Iya no. Tapi terus terang. Sing awit mau Manggalasari kungulati sampean ku arep ana sing diobrolaken. Ngobrol apa? Obrolan apa sih nok? Jagat ki lagi bahaya, lagi darurat kini. Sedelat kakang. Ya wis aja suwe-suwe bro, garapan kanda apa? Bahasa penting soalnya. Ya lamun penting aja ditunda-tunda, bagus kuno. Anu kini kang. Iya. Kula karo sampean kan hubungan wis lawas. Iya. Bahkan wis kejeron. Iya benar. Kula kan sering loro gena usup-usupan karo sampean kang. Aduh, terus priwe kuno maksudnya? Terus ya sampean kan wis weruh kula wis jeblos kang. Stop. Kodingin. Kodingin jeblos saya di pending dipit. Oke, terima kasih. Warung selamat. Tekangan di kandane. Tekang jeblos. Senoknya keblosok.
Maksudnya mah kula karo sampean kan wis terlalu ado hubungan ki. Iya kakang gak weru cuman garapan priwe maning maksudnya menggalasari. Kula ki Kang terus terang Aja anteng-anteng genok anu Aja anteng-anteng iya Anu priwe. ulan anu ki ulan kian ki Iya. ulan kian ki Kang. Iya Juni. Juni kyo Iya. kulaku ora kotoran. Bocah ya. Alasan bocah kampung ngomongnya kotoran. Aja kayak konon ganok. Maksudnya priwe anu datang bulan. Iya kayak konon. Menstruasi. Kulane telat Kang. Astagfirullahaladzim. Sing bener ganok. Mm-mm. Bukat anu aja gerek salah paham aja gerek pusing dipit. Sebab wong wadon ki jarek sejen-sejen waktune kukun. Bukat anu dites dipit. Tuku alat tes kehamilan. Tuku tes pen ya. Dirokok kena bener-bener. Dudu tes pen Rad. Alat tes nang Bakat tes kehamilan dudu tes pen. sing dianclupaken. Bakat tes pen makan maka gue meriksa setrum. Sira mah beli ngarti. Sira sing bloon. Sira mah durung pernah duwe demenan. Sira mah durung pernah duwe anak. Sira durung duwe demenan duwe emang wis duwe anak. Anaknya batur. Hai. Iya tes pen. Dudu tes pen. Apa sih kun? Arane ga tes pek. Sing anak garisnya ka. Iya. Garisnya 6 tapi. Nanem dakuna kucing. Lah angel kan. Garisnya ku bakal negatif garisnya siji. Iya. Bakal positif garisnya loro. Ku beli jare gang gawa batur nom sudah mah ari papaku. Bocah ini Ari kayak papaku konon. kuno. Jember daugal tenang kita ki. Iya kok kandane sing tenang dipit sebab ana majikan iku. Oh, anak kun ku majikan. Bokat krungu kon aku. Ya. Majikan kon pada mene. Ya, kokon mene Mas tendane. Tendi tenda. Tendi. Sing ngarani majikan je Mas Tenda. Oh, tendi kan ya? Tendi. Oh, ya ang tendi Oh, nih kan. ya Allah kesungguh. Iya, kun ku nanang repan kuno. Oh, ki. Acaranya apa-apanan sih, Syukuran. Kita ikut ki pengantene semene mas sunate waya apa? Wayang kegilanan mantri sunate. Oh, sejagat buanaku. Kin kinok. Hajatan ki wis ngarep-ngarep selawas-lawas ora baranganu sing hajate majikan wadone mana ning luar ana ning Taiwan. Ibu Lindawatine kelawan Mas Tendi Hartono najan nyawange sing Taiwan mudah-mudahan sesampune syukuran hajatan iki digampangaken milik rezekine. Amin. Ku diadohaken diilangaken blaine. Amin. Kanggo kacung revane sing sehat-sehat, Iya, sing lancar-lancar sekolahne, sing akeh milik rezekine dikabulaken cita-citane. Hebat ya. Ndelang repan karo bapane kayak Kakang Adi. Iya. Ya. Iya, emboknya mama sining Taiwan. Masing Taiwan ora apa-apa Iya. sing penting mangkat selamat, balik Amin. selamat nggawa apa sing dadi harapan terkabul ya. Iya. Rezekine akeh. Iya, Sebab nanggape lingga buana Iya. bintang tamune Bang Satria. indah sekali. Putak ngatur jadwal. Nenem. Astagfirullahaladzim. Sing duwe warung selamat. Ya, sing duwe lagu bendeng mencelat. Bandeng. Bacaan dewek. Oh, dudu bendeng kuno Mas. Apa sih? Bendeng mencelat. Iya wis. Lagunya apa aja majikannya? Sejagat buana aja. Sejagat buana Iki boleh. sing Mimi Rafa Iya. jaluk lagune Kembange Rindu. Disamper kanggo sedulur lingga buana. Kabeh Mama Putri Prastiwi, Mama Tino Erkin, Nok Aibah paling utama. nok aibah. Ya Yuwa Inok Nopi. Bener. Karo Nok Cuci, Nok Erika, Mimi Wasti, Nok Kikine Keding disamper Mama Pajar, Mama Raniane. Bener. Khusus maninge kanggo bos panel Pak Widodo. Iya bos panel, bos Sing duwe panel. notaris Indramayu, kanggo Bunda Rania, Senang Pajar, Nok April, Nok Putri Nekeding, Bapak Entong Edigawan. Khusus maninge
kanggo mamae Tito Prabu sing duwe Hongkong Iya. karo bapane Empik sedulure Kang Warid Sing duwe warung Slamet dadi saksi yen kita wong loro bakal muter-muter iya sejagat buana. sejagat buana. Ya yuk dihormati khusus kanggo Mimi Yayu Linda Iya, majikan. masih nom ning ana. Ya Yayu Linda. Iya. Yayu Linda sing sehat-sehat. Ayo. Spesial kanggo majikan sing dadi harapan rezekine amba lir umpama sejagat buana. Warung selamat, warung selamat, warung selamat, Warung selamat, warung Atendi selamat. majikan, Siapa cantik? majikan, Atendi Warung selamat, majikan, warung selamat, Atendi, warung selamat, Atendi majikan, Atendi warung selamat, majikan, warung selamat, Atendi warung selamat. majikan, Disambut. Siapa Atendi cantik? majikan, Meme Yayu Linda Meme majikan Meme sing ana ning Taiwan. Meme Yayu Linda Atendi Kacung Revan. Disambut. Ini sinten dia? Mimi is, Nok Mimi biasa wong cempe kaya wong sejagat buana Mama Bianca Nok Bianca mung sampeyan sing tak sayang tek bocah Nok Bianca Nok Linda. Nok Bianca Nok Bianca wong cempe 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 wong cempe Nok Rangga Bianca Angop, Rangga Angop, Kulawati Rangga Angop, sampeyan Blita menang Rangga Angop, Rangga Angop, sebab Rangga kurang Angop, omong kanggo Rangga Angop, dolanan nok Rangga dini Angop, Rangga Nok dini. Angop, Kacawati, nok dini sate sing percaya. nok Bianca wong cempe nok Bianca wong cempe nok Bianca nok Bianca nok Bianca nok Bianca entung nok Bianca Warung selamat, warung Bianca, selamat, cempe. warung selamat, Disambung. warung Ayo selamat, disambung nok warung Bianca selamat, wong cempe warung selamat, wong cempe warung selamat, nok Bianca warung selamat, nok Bianca warung wong selamat, cempe warung nok Bianca selamat, wong warung cempe selamat, warung Bianca selamat, wong warung cempe selamat, wong warung cempe selamat, kok gentena warung selamat, warung warung selamat selamat. Ini sih warung selamat warung selamat warung selamat Mimi warung Repa. selamat Oh, Mimi warung Repa. selamat warung Majikan selamat Wadonok Linda, warung selamat Mimi Repa, warung selamat Mimi Repa, Mimi Repa, Mimi Iis. Mimi Repa, Mimi Repa, baca temen in besu laksana mimi urip bareng nok Siapa, eka ah? seiya Wawan setaman Trepel, Wawan pemajikan Trepel, Wawan nok Trepel, Wawan eka Trepel. Rumah tangga Balinda majikan Singkat tujuan Nok Linda Taiwan. Balinda sayang Balinda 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 Linda majikan. Balinda Mas Eka, mugahan mantan majikan segala segala Mas Balinda Eka. sing cita-cita mantan Balinda majikan. Balinda didoi Balinda ningkang kuasa Nak ras Afifa rintangan ras Afifa sepira ake ras Afifa yen wis jodoh majikan majikan Mas R, Mas R, Majikan, Mas majikan. R, Mas R. wedang Warung putih selamat, bocah kira warung selamat. walukon Warung bocah selamat. kira bocah kira Nok Linda, wayang esuk mlaku pinggir
Mimi sinten mi Balinda Nok Bianca Wong Cempe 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 Nok Ros Api Nok Bani Bianca Sambung Wong Cempe Wong Cempe Wong Cempe Nok Bianca Wong Cempe Warung Selamat Warung Selamat Mas Warung Selamat Warung Selamat Majikan Wadon Warung Selamat Majikan Warung Wadon Selamat Majikan Wadon Warung Selamat Majikan Wadon Warung Majikan Selamat Wadon Warung Selamat Bocah Pira Suwun Baca teman Yari Linda Yen Majikan besu Laksana Aat Tendi Majikan Paparepan Urip Mas Tendi Seiya Sekar cita Mama Ririn Mama Ririn Rumah tangga Aten Mama Ririn Mama Ririn Mama Ririn Nok Linda Mama Ririn sayang Mama Ririn Mama Ririn Mama Ririn Mama Ririn Mama Ririn Atendi Atendi Nok Linda Moga segala Mimi Cinta sayang Mimi Rapa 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 Senajan Nok Ros Api Wawan Trepo Sentira Ake mantan majikan Yenis jodoh Nok Eka mantan majikan Nok Eka Nok Eka Nok Eka Mimi Rapa Wedang putih Mimi Rapa dibuang ning walukon Mimi Rapa Mimi Rapa wayang esuk mlaku pinggir drama kambalingan majikan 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 Yen kakak majikan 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 besok mati kelakon ning suwarga Balinda Nok Eka mantan majikan Nok Eka Nok Eka mantan majikan majikan lanang majikan wadon majikan lanang majikan wadon majikan lanang majikan wadon majikan lanang majikan wadon majikan lanang majikan Bokatore kelingan digantinya apa? majikan lanang majikan wadon majikan lanang majikan majikan atur kesewan Ana bandeng mencelat masih pada kelingan beli ora bisa Masih pada kalah iku dibayari lakin dibayari laki rabine be ya aja lakine ya iya Ayo sok karo pengantin kau dingin karo Nok ya pengantin abang bang Ora apa-apa ayo dibayari JA iya Balinda karo Mimi Rapa sing dia kembang rindu hancur rasa hati beli bisa diobati ibarat wong tiba ditambah ketiban anda sing duwe dibayari lakine ayo dibayari rabine sok Nokros api pah harus api pak Nokros api pah mau ngomong wis licin terus api pak terus majikan mama Mimi Rapa cuma si cikakang sing gawe senok bahagia tapi sekian beda video katonata apa wis pliteka apa abot Nok Bianca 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 Nok Linda majikan Taiwan
Ros Apipa, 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 tiwas nurut bisikan setan, peluru kena usut-usutan, tiwas kadang wis pasrah, setan gosirah. Nokeka mantan majikan, hey, mantan majikan Nokeka, mantan majikan, hati lara rasa ditendang, mengira wis dadi benerang, deleng lagi sirah. Moncok ning arep lawang mamereni kelimbang lara ati mene rabine terbayari mameriki ngomong wis beli cinta mameriki harus ingin umah mameriki cuma siji kakang Mama Riki sing gawe senok bahagia Mama Riki, tapi sekira beda beli ilo mata apa ilo kereta apa abot minta. Mas Eka mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan, Anggo Aatendi, Nok Linda, majikan, Acung Repa, Nokros Apipa, Nokros Apipa terus sing duwe lagu Nokros Apipa. Aman sama kan? Nok Bianca, Nok Bianca, Nok Bianca wong cempe, Nok Bianca. Tiwas nurut bisikan setan, nurut kena usut-usutan. Nok Bianca tiwas kakang wis pasrah, sekang gosirah. Wong cempe Nok Bianca, wong cempe Nok Bianca, wong cempe Nok Bianca, wong cempe Nok Bianca. Ati lara rasa ditendang, mulai ilang wis dadi barang, delek lakine sirah. Moncok ning arep lawan tenimbang lara ati mene ratine bayari majikan. Nok Linda Aatendi ngomong wis beli cinta majikan karo sing umah, cuma siji kakang majikan sing gawe senok bahagia, tapi sekira beda beli ilo Mama Riki, Mama Riki, wis beli ilo Mama Riki, apa Mama Riki, Mama Riki, Mama Riki, Mama Riki, Nok Ros Mama Riki, Mama Riki, Apipa, Nok Ros Mama Apipa, Riki, Ros Apipa, Mama Nok Ros Riki, Apipa, Nok Ros Apipa, Mama Nok Ros Riki, Mama Apipa, Riki, Nok Ros Mama Apipa, Nok Ros Riki, Apipa, Mama Nok Ros Riki, Apipa, Mama Nok Riki, Ros matur Apipa kesuwun. kesuwun. Iya. Sampun, hah? Iya, Nok Bianca wong Bianca. cempe, Nok Bianca, Nok Bianca, Nok Bianca, Nok Bianca, Nok Bianca wong cempe, Nok Bianca, Nok Bianca matur suwun. Sampun. Mimi Nok Bianca, Nok Bianca wong cempe, Nok Bianca, Nok Bianca kesuwun. Sampun kimi. Heeh nggih, matur suwun. Gunok lagune bisikan setan. Oh, pun kok.
luru genau supu-supan pas kayak kita lagi kan kaya. Iya. Aduh, Manggalasari. Nggih, Kakang. Sekian Kakang mau wis ngomong yang melayune Kakang iki dudu artine pengen ninggalakan Manggalasari apa maning lurus selamat bahkan beli tanggung jawab ning segala perbuatane Kakang. Tapi saat saiki demi keselamatan kaitan kelawan peristiwa meletuse Gunung Glagah tentunya kabeh para santri termasuk Rama Kyai duweni rasa khawatir ning keselamatan termasuk dirine Manggalasari. Saiki Manggalasari balik maning ning pesantren ya. Balik maning ning pesantren. Iya. Terus kula karo sampeane bisa sementara. Mau Kakang ngomong yen Kakang tujuannya pengen balik ketemu karo wong tua, pengen ngomong lan jaluk restu mengenai hubungannya Kakang Mirad yen Mirad saat saiki duweni demenan ning pondok pesantren yaiku Manggalasari no kayu. Kula gelem pisah karo sampean. Iya. Kula bakal balik maning ning pondok pesantren. Cuman ati ki beli yakin temen. Beli yakin kenang apa sih? Maksudnya setelah sampean ngomong kula karo sampean arep pisah bawa rasa kula ki melang sampean ngingkari Kakak. Wong wadon mah curiga bae karo wong lanang. Maning-maning wadir, maning-maning melang Kakang ninggalaken. Priwe supaya Kakang percaya lamun Kakang ki balik cuman sementara mangko balik maning pesantren toli beli bakal ninggalaken Manggalasari. Tapi tetep Manggalasari ki beli yakin. Terus carang yakinakene priwe sayang? Lamun iya sampean pengen tegak kening atine Manggalasari, Iya. sampean wani sumpah. Sumpah. Tadi kudu sumpah konon. Tuh kalesan bocah kakek nonton film Dracin gini. Kakek nonton film drama Cina sing cing pause. Kayak konon kah? Ana ora sing lagi enak-enak rame terus iklan bae kah? Bersambung ya ki. Kula aja gelem Kang percaya sampean je asal sampeyan gelem sumpah. Sumpah sing kaya ngapake Kakang ki wani. Sebab Kakang ki tulus demening Manggalasari toli beli garepan berbuat sing macem-macem apa maning ninggalaken Manggalasari no. Sampean wani sumpah. Wani Sumpah apa lamun sampean mangko ninggalaken Manggalasari? sing penting Manggalasarine percaya ya. Ya coba sumpah apa sampeane? Maju mene. Oke, rongokna cahaya. Dadi saksi sira ki bakal ke. Kabeh wong langute keding. Nok Linda Atendi dadi saksi sampai mangko akhir aja pada gerek turu. Ya, menang sira ke. Bocah ki gelem percaya asal isune sumpah. Nok Manggalasari rongokaken ning dinakin Kakang ngucap sumpah janji kelawan Manggalasari lamun sampai Kakang Mirad ninggalaken Manggalasari beli tanggung jawab karo Manggalasari bahkan lepas kelawan apa sing dadi ucapan sumpah Kakang Mirad bagian Kakang kenang penyakit seawak-awak nok. Anak geledek ini jagat padang kucah. Ya Allah, gila nih temen. Endana gledek. Lamun ning film Dracin managane metu kuwi. Nggone metu maneh. Wis saksi wis janji sampean ki. Anu gak ana sumpah sejene maning soli beli. Ai. Masa toli sumpah diawiti maning wis kecatet bakal gledek mudunku. Aja tapi nek Kakangnya gila dewek suswene. Wis beli bisa diganti. Pokoknya sampean wis ngucap lamun Kakang Jaka Mirad ninggalaken Manggalasari sampai beli kawin karo Manggalasari ucape sampean bagian ketempelan penyakit rusak seawak-awak kan. Ampun cangkemku. Rongokaken Bapak Aka, rongokaken Dol, rongokaken Kak. Mau ka janjine Kakang Jaka Mirad bakal ketempelan penyakit lamun gawe lara ning Manggalasari. Krungu beli Bapak Ka. Krungu beli mboke beril. Mbok beril. Saksenana mboke beril bakal bocakin beli bener. Dudu lakone kono. Gila dewek suwe-suwene. Oh sampean beli wani sumpah mangkonon. Anu wani nok.
temenan. Katan kita mah curiga. Sono kayak balik ya. Ya wis, Kakang wis sumpah. tak tinggal balik Ya ya. wis hati-hati. Salam Gora Mayai. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati sampean balik ya kan. Senok hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing hati-hati ya sayang. Iya sayang. Ada teh wong demenan mama kono. My little bolu kukus, my little bolu kukus. MBG, MBG. Kang Mas. Iya. Hati-hati ya sayang. Iya sayang. Duh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya sayang. Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kayak kololnya kelingan baik usir. Aduh dok, hati-hati ya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya sayang. Woi! Pengen miyang orang sida-sida. Ada teh wong kangen. Bukan neme. Sira mah beli ngalami temenan sih. Dadah MBG. Dadah sayang. Lain BG. Iya, Sira mah beli baru panggilan sayang MBG. Apa yang BG? Mas Bang ganteng. Aku juga padamu MBG. Mamah bapuk gemoy. Gila nih. Hati-hati ya sayang. Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam maning. Aduh. Adik. Karo wong wadon mah kudu bisa ngelak ngelukenan. Aduh, ngan be mau kah sing gilani kah? Kula aja gelem balik sing penting kulane digawe yakin sampene gelem beli je sumpah. Aduh sirah. Aduh, ya wis. Kula isun ki tibang apa ngele sumpah si toli zaman kin masih percaya be karo sumpah kusir. Karena mah iya, hari wong pengen supaya orang kelaksana mah gampang. Priwe sih? Supaya bari nekuk jempol sikile. Iku neku kabeh. Oh iya iya iya. Sejentik-jentik, sejeriji-jeriji. Aduh, cuman makenen kindang ya. Artinya sumpah kuwen supaya bocah ki gelem balik kuno. Sebab lamun beli sumpah ya beli balik-balik. Nemu receh. Lumayan kanggo parkir sih. Ya iya beneran. Menggalasari zaman kin masih bisa kerayu kelawan rayuan sumpai wong lanang. Sejatine sumpai isun cuman sekedar abang-abang lambe. Senyatane pangampurane kakang mirat nok. Melayune kakang memang sengaja pengen ninggalakan Menggalasari. Kakang luwih milih ngudag cita-citane kakang pengen bela bakti lawan wong tua. Pangapurane kakang tak tinggal kari Menggalasari.